warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Sugeng pitepangan wonten ing SMP Negeri Setunggal Bantarsari. Sederengipun pembelajaran basa Jawa, sumangga supaya luwih raket kita pitepangan rumiyin. Kula Ibu Ati Wahyuni minangka guru basa Jawa wonten ing SMP Negeri Setunggal Bantarsari. Alamatipun wonten ing Kebogoran, RT 3 RW 9 Kamulyan. Lare-lare sampun sami kenal kalian kancanipun? Dereng nggih? Sumangga samangke sederengipun wiwit pembelajaran, kita sedaya sami pitepangan kalian kanca sanesipun. Ananging sederengipun pembelajaran, sumangga kita sedaya ndedonga rumiyin. Matur nuwun.